Bang apa ya Mas? Ya, kowe arep nembang apa, Nak? Kok sik. Bocah kurung tak takon sini. Pripun, Mbah? Bareng. Simbah, pripun, Mbah? Mbah, Piye budek sa? jenengan pun budek napa, Mbah? Ki ora kene iki Indonesia ora ana hukum tak bacok kowe. Wong diundang kowe disayang-sayang kok Mbah. Lah niki lho kulite pun ngelinteng ngeten kok mboten kurang dijeluk Simbah. Kuwi engko delongkas sing linteng kudu kulite. Lan napa nek, Pak? Cangkeme. Aku ki ngerti, iki kecemburuan kowe, sidanmu jejer aku kowe ra lilo. Wong kowe senengane kene ya wis arep mbok undang Mbah kek apa kek ora masalah, sing penting tetep ngajeni aku. cepat.
aku nak. Iya. Iso njereng sesinden semene akeh kon nembang gayeng kaya ngene iki. Ning ya sing ora tepo-tepo iki sing ndhe-ide kowe to iki nak. Men kaya tari panggung peragaan TK Pertiwi ngono kae. Apik, le apik-apik ning sindenku eneng sing meteng. Dadi kancane le obah tangane nek sindenku wetenge to. Iya. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. No, anakku. Piye, Mak? Cahayu cah moblong-moblong iki acara apa kok dadi ramene kaya ngene iki? Iki acara Disnatalis UNES Universitas Negeri Semarang sing kaping 53. 53. Heeh. Selamat Disnatalis ke-53. Semoga betul-betul menjadi universitas yang berwawasan konservasi dan bereputasi internasional. Wah, edan. Sesuai visine UNES kene, Mak. Iya. Karo krungu-krungu kayane kok kaya karo sosialisasi apa mau? Sosialisasi 4 pilar MPR kuwi sing tak RI. arep. 4 pilar apa wae, Nok? Iki sing bagian penerangan iki aku. Lah iya wong kowe SSN, Nok. Wah iya. Yo. 4 pilar MPR RI, 1 Pancasila. Gene wis seruh. Lah aku ngetes kowe kok ya. 1 Pancasila, 2 Undang-Undang Dasar 1945, banjur Negara Kesatuan Republik Indonesia pungkasane Bhinneka Tunggal Ika. Jadi wis cetha, Mas. Bahwa negara kita berdasarkan Pancasila. Oh, sing simboling negara sing dilambangke Jamus Kalimasada iki mau. Oh iya, dadi wis ora iso dikapak-kapake harga mati NKRI kuwi ya ora iso dikepiyek-kepiyeke meneh ya, Nak. Banjur sing kaping pindho Undang-Undang Dasar 1945 kuwi sumber dari segala sumber hukum ki undang-undange ki pokoke kok kuno ngono. Dasare saka kono. Dasare kok kuno kuwi mau. Banjur Negara Kesatuan Republik Indonesia kuwi wis cetha. Kuwi jarene harga mati ngono. NKRI harga mati, mula bengi iki wayangane ya harga mati, ora iso wah. Oh iya, kok nggon aku wah. Ya dipuk diparo. Iya, pancen bener, Nak. Jan bocah kok pintere kaya ngono. Seneng aku nek adu harep karo kowe iki, Nduk, wan tak gadang-gadang dadi bocah pinter ya nyatane saiki pinter tenan. Sing pungkasan nok coba gamblangno sisan. Bhinneka Tunggal Ika. Tanhana Dharma Mangkuwa. Ya. Walaupun berbeda-beda tetap satu. Inilah saat ini negara kita krisis rasa kebersamaan, krisis rasa persatuan dan kesatuan. Ngrumangsanono lamun to urip ana negara Indonesia iki beraneka suku bangsa, beraneka agama. Mak, sok kala mangsa awake dhewe urip jaman saiki mudah diadu domba. Beda agama, beda politik, ya. Ngono ki sok kala mangsa iso dadi gesekan. Apa meneh nek beda agama? Wah, iso dadi geger. Aja karo aku. Kowe ora sak iman karo aku. Wah, paling kafir kowe. Lah iki. Hal yang seperti ini jangan sampai terjadi. Karena perbedaan itu adalah kehendak Tuhan yang Maha Esa. Jan bocah kok kaya Ora kena. Ora kena kok beda agama terus ora gelem kekancan. Beda agama terus kowe ngelok-ngelokke wong liya kafir ora kenek kae. Mbah Gus Dur kae mobulerke syair tanpa waton kae. Akeh kang apal Quran seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe ra digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor
mau syair tanpa waton, akeh sing apal Al-Qur'an. Ning nyatane sok kala mangsa ngafir-ngafirke liyane kuwi ora pareng karena perbedaan itu semua adalah menjadi keindahan. Maka dari itu marilah kita pupuk rasa persatuan dan kesatuan demi keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia. Tur ya meneh kemerdekaan iki iso tercapai bukan karena satu agama, satu adat, satu ras. Ya, kuwi kabeh maneka warna sing padha nggayuh kemerdekaan iki ya no. Empat pilar MPRRI. Nek kangelan ngapalke 4 pilar urut-urutane anggere kelingan PBNU ki mesti hafal. Kok PBNU? P Pancasila, B Bhinneka Tunggal Ika, U Undang-Dasar 45, N Negara Kesatuan Republik Indonesia, U Undang-Undang Dasar kuwi kena gampang apal-apalane. Iya. Terima kasih kepada UNES Universitas Negeri Semarang ya, Mak. Iya. Iki menjadi internasionalisasi UNES merekat NKRI, UNES menjadi kampus konservasi. Tegese konservasi roh ora sampean. Konservasi? Heeh. Wah, kowe kok takon aku. Konservasi kuwi kowe coba apa ayo. Konservasi kuwi dari bahasa Inggris. Dari dua suku kata kon dan server. Kon iki utawa together bersama ngono kae. Pas padha karo lek arep ngomong. Server ki keep utawa save utawa bahasa Indonesiane memelihara. To keep, to save what we have. Apa yang kita punya harus kita pelihara, harus kita lestarikan. Jadi konservasi ki basa Jawane rumangsa handarbeni wajib ngrungkepi mulat sarira hang rasa wani. Iki dadi kanca-kanca Fakultas Bahasa Jawa iki dicatet konservasi iki sama dengan rumangsa handarbeni wajib hang ngrungkepi mulat sarira hang rasa wani. Terima kasih kepada pejabat kang lenggah ana Universitas Negeri Semarang ya, Pak. Panjenenganipun Pak Rektor, panjenengane Bapak Profesor Dr. Fatur Rahman M. Hum. Wah, kok pirsa lho maca. Wakile sapa? Wakile Profesor Dr. Rustono M. Hum. Ya piye. Nek ngene iki jan pinter aku. Wakil Rektor Bidang Umum dan Keuangan sapa? Bapak Dr. S. Martono MSI. Oh iya? Wah, kuwi kanca plek karo aku ya. Iya. Wakil Rektor Bidang Kemahasiswaan, ayo. Pak Bambang Budi Raharjo. Nah, sing iki jane arep rawuh ning ora iso rawuh. Ketua MPR RI iki kan ora sosialisasi 4 pilar. Ketua MPR kudu ngerti kowe. Pak Zulkifli Hasan. Wah, jan pinter lah. Wis tak apalke. Iya. Ketua Panitia Dekan Fakultas Ekonomi, Bapak panjenenganipun Bapak Dr. Wahyono MM. Wah, matur suwun jan. Ya, pinter. Apa neh sing arep tak takoke? Engko tak takoni ora iso wangsulan. Oh lho, aku ki wong tuwa enak, kowe aja ngece karo aku to. Wong tuwa ki arep sekolahe ming cendhek, ning wis marek mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Takono, waton rangel-angel. Nalika samono sejarah wayangan dua gaya antara Surakarta dan Yogyakarta, ya Mak. Kuwi hasil diskusi lan panjenenganipun Pak Wahyono. Ini adalah simbol bersatunya Mataram, simbol bersatunya Nusantara. Nalika semono Mataram kuwi pecah dadi loro. Perjanjian Giyanti mbiyen. Tahun pira coba? Wah kuwi Perjanjian Giyanti nalika 13 Februari. Lah, ayo kuwi 1755. Lho, aku mbiyen isih 1600 kok. Kuwi perjanjian andangmu ndak 100 to. Kuwi 1600 iki perjanjian Giyono lho. Iki perjanjian Giyanti iki 13 Februari 1755 mapan ana desa Jantiharjo Karanganyar kono. Iya. Nalika semono wiwit tengara pecahe Mataram Solo lan Yogya pecahe panjenengane Njeng Sunan Pakubuwana III lawan Pangeran Mangkubumi utawa panjenenganipun Hamengkubuwana I.
wiwit 1755 Mataram pecah. Lah ing taun 2018 Universitas Negeri Semarang yang tampil di depan menanamkan rasa persatuan dan kesatuan, menyatukan dua Mataram, Surakarta dan Yogyakarta dengan pegelaran wayang kulit malam hari ini. Menampilkan dalang Ki Sigit Arianto, dalang Ki Seno Aji Nugroho. Untuk tambah jeneng, seneng aku iso tambah yaji. Ya, matur nuwun niki langka tenan kok ya, Mas. Langka. Ya, langka. Nggawa sak grup ngene iki le menyatukan iringane jane ya angel tenan. Latihane 2 sasi. Setengah tahun jare Pak. Wah, sapa mau? Pak Wahyono mau setengah tahun le awak dhewe persiapan. Ning jane ya ming 2 dina. Dadi sejarah UNES ngopo kok 53 tahun dina iki. Mergo sejarahnya lika-liku zaman kolonial Belanda kuwi wis ana sekolah guru di atas SMA jenenge MOA ngono kae karo MOB. Banjur taun 1960 dadi kursus B1 lan B2. Taun 1960 nganti taun 1963 kuwi dadi FKIP Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan dan STO Sekolah Tinggi Olahraga. Wah, apal aku. Pinter tenan kowe jan. Jebul maca ta kowe. Iya. Aku ora persiapan nulis kaya ngono kuwi dadine ya saiki ketoyong-toyong uripku. Iki arep dongeng dadi. Nggih. Banjur taun 1963 nganti taun 1965 iki dadi IKIP Yogyakarta cabang Semarang. Banjur taun 1965 nganti taun 1999 menjadi IKIP Semarang. State kok 1965. Sik. Taun 1965 kuwi ra pecah PKI sih. Nalika semono. Kuwi kene wiwitane dadi IKIP Semarang. Kuwi diitung saka taun 1965 banjur taun 1999 nganti kalenggan taun niki 2018 dadi UNES Universitas Negeri Semarang. Diitung saka 1995 nganti 2018 genep 53 taun Universitas Negeri Semarang sebagai kampus konservasi. Dioke watuke ora apa-apa lho Mas. Sekarang ya lagi watuk tenan kok ya. Iki ora ijen ya iki ya. Iki ora ijen. Ana sing bantu ya kuwi Mas Ganevo. Gareng. Oh, Gareng. Kowe nggo sinden 7, aku nggo sinden 7. Sindenku 7 meteng siji, Mas. Enggak matur nuwun bengi iki disiarke langsung TVRI Jawa Tengah. Terus TVR Jakarta mau apa? Orange TV. Orange TV. Ora lali Semarang TV. Mas Wah, Desa Konco. jangan. Ora lali live PWKS. Penggemar wayang Ki Sigit. Dan Ki Seno Nugroho. Urung rambut ya omongan ya. Ese iki pancen tak bagi loro. Wah iya. Aku Nek pas nyiarke Sigit ya penggemar wayang Ki Sigit Arianto, nek pas nyiarke aku ya penggemar wayang Ki Seno Nugroho. Ah iya. Nek pas nyiarke riyane ya penggemar wayang semuanya. Matur nuwun kadang-kadang PWKS penggemar wayang Ki Seno Nugroho. Live streaming. Ini live streaming. Mah nglumpuk kabeh bengi iki. Nggih. Coba Gareng kon munggah. Mas Gareng Semarang. Heeh. Oh, wis ana to? Oh, wis ket mau sore. Nggih, monggo. Iki kok didukung sinden-sinden idol. Oh nggih, monggo. Wah, sindene tambah sing pinggir ngisor-ngisor kae. Karo nggonamu ya tambah. Mulane tak hitung lho, mau Sigit ditakoni, Limbuk ditakoni sindene 7 kok malik dadi 10 kaya. Rada culika bareng aku mati nggon aku, nggon aku ya 10. Ya Mas Gareng. 7 tak tinggal sing 3 tak go. Mas aja diplerok. Tinggal aku moko ngerti cara kapribaden ketimuran
Hebat. Selamat malam Jung dalu Mas Gareng. Ya jaluk mek kene. Dadi iki tanggapanmu iki asline ndak bengi gur nunut mike dalang. Ora tau mene sewan mik. Ala rasa sombong wong kabeh iki ya nunut urip lho. Wong nek aku nunut dalang kowe dhewe ya nunut panitia kok. Oh iya. Wah iki amazing. Apa? Aku klebon kopi ya dadi iki pertunjukan hebat. Bahkan tak kei super hebat. Matur nuwun. Iki yo lagi UNES iki ning anake iki. Nggih alhamdulillah matur nuwun. Iki aku yang ngarani mono sing ngarani duel, aja duel lah. Duel iki konotative negatif e. Duel iki mesti ana sing kalah, ana sing mati. Iki tak duet seksi. Apa seksi itu? apa, Mas? Seno Nugroho karo Sigit Arianto. Seksi dadi jeneng seksi iki menarik disawang, menarik ditonton, bahkan trenyuh, bahkan seneng. Duet seksi yen aku wayangane versi Joglo. Jogja Solo. Iki papane saka pesisir kidul karo pesisir kulon Rembang Yogya. Iki ngene iki aku ketok tuwek iki. Kok ketok tuwek sebab? Nah, kowe iki sak anakku kabeh. Dadi bengi iki pancen UNES ki ora baen-baen iki gelar iki. Sing tak gumungke meneh iki lho gamelan rong perangkat tok larase padha iki. Pancen gamelan Rembang karo gamelan UNES wis setelan sih. Lah ya mbok kon nuku sisan to, Git. Wah ya sirku. Iki ya mesti ya mbok tawake iki. Ah iya. Ya Mas Eno. Iki lho sikit ki dalange nyambi dodol gamelan. Oh, mungkin niku. Mboten Dik, niku piyayine anu kok. Ora tau dodolan gamelan niku mboten tau. Ngrungokne iki. Estu. Lah sampean iki padha ae sing ngedol sikit maklare awakmu kok. Lah kan berarti sing ngedol dudu sikit, sing ojo-ojoki aku ngono lho maksude. Nggih, wajan Mas. Sampean yen Mas Sigit kerep ning Semarang, Mas Eno ning Semarang wis ning ndi wae, Mas? Kula. Nggih. Kula pundi nggih lali Paling banter Sunan Kuning dene Rebu. Mas Eno ku ngawur iki. ziarah. Sunan Kuning ya napa? Oh. Kuwi papan ziarah. Takono garing. Nek ziarah iya aku pancen. Lah iya. Aku ora iso nyambung. Kok ketoke mripatmu rada nyubriyani to, Git? Aku yen rebukan kuwi ora iso nyambung aku. Ora nyambung wong dhek iki makelare kok ya. Ora wani aku ki iki siarke TV langsung to. Heeh. Bojoku urung turu ya, Cah. Aja kerbuk kuwi to, kowe mah seneng wong tuwa ki mawut tenan ki. Iki tenan lho, Mas. Sing diarani pertunjukan luar biasa ki apa karena UNES-mu wah iki dalang loro ki ra gaul kok. Ora gaul piye? UNES ki apa mo? Universitas Negeri Semarang. Ah, kene iki wis ngerti liyane Universitas Negeri Semarang ki ana UNES ki Universitas ning Sekaran. Sekarang iki kampunge. Lah iya, ayo bener to. Iki universitas ning ndi? Sekarang. Lah iya. Sekarang kan mlebu Semarang. Lah iya, lah niki lho yo sing spesifik to. Wah iya. Ya ini ngerti spesifik. Muni spesifike lambene judir. Main nang kampus iki karepku tak pinter-pinterke malah dledek kabeh ngene iki. Aku ki tenan aku mbuh aku ki. Iki tenan iki aku kangen mula tak otak-atik jeneng UNES ki kangen ki nggon iki nggon UNES ki lho. Nggon apa? Lho, UNES iki umure wis 53 tahun. N ki neng Sekaran kampuse. N kedua Naminipun rektor Bapak Profesor Dr. Fatur Rahman M. Hum. Iki enek 8 fakultas. Ora ngerti to kowe, Dar? Ora. Ah, aku ya lagi maca kok. S. Lah. Saben taun, saben Dies Natalis mesti wayangan. Ning taun wingi kok aku ora ya.
Wayangan apa ora? Kowe tanggapan rene iki. Oh, nggih lagi iki. Oh, nggih Mas Eno. Aku wong kula niku sowan mriki ya merga sepisan iki kok, Mas. Lah mula diapik-apikke. Apik iki ora wayangane tok ya kelakuane barang iki diapikke. Ya. Nggih. Nggih, Pak Rektor, Pak Dekan, Pak dosen niki adik-adik kula kabeh niki yen cara niki saestu kula mboten jeneng nguyahi mergo niki kula yen Sigit Mas Sigit niku pun kulino niku Mas Eno niku nggih pun tau nderek ning paling abot sak donya niku dalang yen rumangsa kula lho niki sing paling abot tumraping dagelan niku nggih Mas Eno niki. Kok abot ngopo ya? Lucu lho Mas kowe iki. Lucune nggono apa? Dagelan kan melu dalang lucu. Kowe tak ibaratke mobil kuwi mlakumu 100 km per jam. Kian dagelan munggah mung 50 km per jam, mudar Mas. Mula kudu luwe lucu tinimbangane kowe. Ngono. Dadi yen dagelan Mas Sigit iki tak omake glinding. Cara pesisir lor biyen glinding yen kowe iki Pak Basio. Dadi neledok. Ngono. Lah kok ngupamake kok wis sing ora ana. Mbok sing isih wae kok nyemelangi ngedeg-deg. Yen tak upamake sing isih ana tegese bandingke. Oh, nggih nggih. Kuwi malah aku darake ngedu. Ngono. Iya, bener. Lah iki sing tak upamake sing wis ora ana Pak Basio. Ngono. Yen kowe kepengin pinter ya tututono kono. Nah, rak tenan to, aku wis batin kok. Mesti tekan kono mesti. Wong kowe dijak omongan sing genah kok. Masuk mure UNES wis ping pira ki? 53 tahun. 50 kuwi 5 unsur yang membuat UNES maju dan berkembang, yaitu Bapak Rektor, Wakil Rektor, Dekan, dosen dan stafnya. Ini yang membuat UNES semakin maju. 5. 3 itu dari sarjana yang ditelurkan dari sini menguasai 3 hal. 1 ber-IQ tinggi, ber-EQ tinggi dan ber-SQ tinggi. Jadi kene iki lulusan kene iki mentes-mentes Mas. Mula gawe skripsi iki ora pener-pener ya ora dadi-dadi. Ponakanku iki lho ora lulus-lulus iki. Gawe skripsi kok meh ana 2 semester iki ngenteni ome kere bocah iki. Sing diteliti ya gareng. Ya ora ning tegese pancen kualitasé dijogo. Nggih. Mas Supaya Gareng. Nun. Niku ugi matur nuwun dumateng Leprit menika Lembaga Prestasi Indonesia Dunia. Oh. Ya, yang malam hari sudah memberi penghargaan, memberi apresiasi dalam pegelaran wayang kulit malam hari ini. Nggih. Ugi matur nuwun dumateng Pak Sekda, penjemput Pak Dr. Sri Puryono. Rawuh ta Bapak? Oh, rawuh. Wilujeng dalu Rama. Matur nuwun dumateng Pak Bambang Sadono dalah Bu Restu. Nggih. Ugi sembah nuwun perwakilan saking DPR penjemput Bu Siti Fauzia. Nggih, Terima laras. kasih. Wong jane wong sampean iki ngonceki 4 pilar iki kok bingung-bingung. Lah piye to? Karawitan ki wis 4 pilar, Mas. Iki contoh-contoh real karawitan ki 4 pilar. Mosok Kok iso, Mas? Pancasila dasar. Dasare karawitan iki apa? Ya kudu ana gamelan karo yoga. Yen ora ana gamelan karo yogane dudu karawitan. Pancasila kuwi dasare. Lajeng Undang-Undang Dasar 45 kuwi hukume, aturan maine. Wong nabuh kuwi kudu ana aturan maine ora sembarangan. Kudu iso Ana pitet, notasine. Ana pelok slindrone, ana larase to kuwi, ana patete kuwi. Undang-undang lah NKRI mereka bersatu jadi satu, ora mungkin nabuh dewe-dewe. Mesti nabuhe bersatu. Lah ewadene Bhinneka Tunggal Ika kuwi bahane iki lho Mas. Iki lak bermacam-macam bahan, ana sing tembaga, kulit, ana sing kawat, ana sing pring, ana sing kayu. Ning nyawiji dadi siji, mula iki sing diarani 4 pilar iki. Iki contone sing real. Wah, jan tenan. Aku jan gumun karo piyai siji iki lho. sebabe apa? Nek muni ditanggap pinter.
Ning nek pas ora ditanggap, Semuthake weruh awak dhewe mayang loro niki iki apa? Wong ora ngundang aku. Aku ki yo mbul ya ayo ngene iki juruse wong golek pangan ora kena disrekal. Kowe iki aku ning kene iki posisiku ngene lho Mas. Antarane Jogja Solo, antane Rembang Yogya, aku ning kene iki yen olahraga aku minangka wasit. Pengadayan bidang hukum aku hakime. Yen pilkada aku KPU-ne. Dadi aku milahke kowe supaya ora petentrengan, ora supaya ora tukaran. yen olahraga kowe Wasit, yen pilkada, KPU. yen ambulan, Supire. lah mayite. Ki. Aku sing tak pilih sing adoh. Iya. Deg-degan ngopo Mas Kang? Aku bengi iki ya ditunggoni kepala dinas kowe. Hah, luceng lalu Rama. Nggih, wah iki Pak Bambang Sadono ya rawuh. Ki Kit. Nggih sembah nuwun. Matur nuwun Rama dipun rawuhi. Wah jan lho iki Bos saiki urung iki kanca-kanca sinden idol bari ditampilke. Lagi arep tak takokke arep jodokke gareng isuk kapan? Karo sinden-sinden idol iki lho. Ora lagi sinden seneng kono kok bubar iki apa? Nduk wong urung ana sing narik kok wis mulih. Oh, ya sinden idol sing ndi iki mumpung sik ana sing utuh iki. Kowe anu. Iki wae iki. Kosek. Kosek to. Wong urung jaluki nomor HP kok wis mulih. Iki wae iki. Iki jadi wedok iki. Iki. Sawa-sawa reng. Ya, Maya. Ya, Ren ya. Wis. Wis rene to, Pak Pakde. Ngene. Liyane melarikan diri. Hah? Oh, malah lungguh iki. Ya Wis do paham nek arep dijodokke bekakas. Iya. Mas Seno. Nggih, piye Mas Sigit? Menika malam yang berbahagia sekali ketika UNES menjadi kampus konservasi pendidikan yang berkarakter yang diharapkan menciptakan para mahasiswa sing ngerti nyang budaya. Tegese budaya iki ngerti tata krama, unggah-ungguh, subasita, sopan santun. Sehingga ketika lulus menjadi sarjana yang berbudaya, ngerti tata krama, ngerti subasita, upama dadi pejabat, bisuke ora ana tetembungan wal-wal kedual, ora watu, ora aspal, waton kolu jare halal. Nah, iki aja nganti terjadi. Nggih. Mula iki tampilke kanca-kanca Cakraningrat jumbuh lan pesenan lelagon nganu sing isine aja nganti do korupsi. Mergo yen korupsi kuwi negarane rugi. Ya. Sing nembang sapa iki? Sing nembang wae sing saka Rembang Mbak Ima. Wong telu iki. Mbak Ima, Mbak Sulis karo Mbak Dita. Wong telu. Kuwi apa kuwi? Ya. Lah, Dek, yo ngono kuwi. Apa ya sindene begogok ngono tok kuwi? Oh, ya ora ngurene. Rene. Ini kesempatan jejer wong bagus rene. Engko nek pas goro-goro ngetokke lagu sing Mars 4 pilar gon goro-goro. Nah,
Kene. Karo Pak De Gareng ora nyokot ki mergo wis bar. Aku wis dibrongso kok. Kene. Menika Mbak Ima saking Rembang, Mbak Dita saking Banyuwangi, terus Mbak Sulis saking Ngawi. Aku ora butuh identitas, penting gandhengi ngene wis seneng aku. Nih. Matur nuwun kanca-kanca PBKS, kanca-kanca BMC Mania sarta wah iki para penggemar-penggemar Sigit Arianto Fans Club padha nglumpuk matur sembah nuwun. HP-ne nganti hang komplit kebak. Kuwi apa kuwi? Nggih, Duk, nggih. Yo, dados. Sing
Iya, bidadari. Wah, trio wek-wek. Saya ganti gilirane Margo Laras, Mas Eno. Kowe anak buahmu kaya kok nyambut gawe. Kowe iki ngopo ya geger iki? Kayak kanu sidan kembang setaman kae. Iya, engko sike tenang Mas Gareng. Aku golekno sing meteng mau lho, Di. Aja mesakake. Oh iya. Mau sing meteng wis kon ngadeg aku wis kuwatir. Kuwatir piye? Engko nek metu ning panggung ora malah ayo Mbak, ayo do pentas. Yo yo pentas tetep mau. Lah iya maksude sindene kan isih do lingguh urung do pentas. Ngene iki lho organisasi kacau ya ngene lho pimpinane. Ayo Mbak Sopo Sorisa, Mbak Lisa karo Mbak Tatin. Gawa mik dhewe-dhewe. Mik. Ki mik kene siji iki, Dok. Seragame beda karo nggonamu kok gitu. Lah bedane piye ta? Ayo nggon aku rungono toko batik kok ya. Nggonku bludru iki. Nggon aku ya bludru kuwi. Ning jerone. Oh. Iya. Kene. Kono tegak Mas Gareng kae kono. Kene. Iki malam ini kekuasaanmu yang aku. Waduh. Iki yen kae mau iki kono ae grup bludru mau disebutke. Saiki kowe jenengmu sapa? Sik lagi grup apa iki? Iki grup kembang telon. Oh, kembang telon. Aja grup kembang telon nek takon iki grup kembang setaman nggo ngirim jisim. Ah jisime Gareng. Oh anak buah itu nek kembang telon ki tak paske no ki dalange kembang pasir. Kembang pasir iki apa? Telek. Jenengan niku lho kok le. Kowe anak buahe nesu. Waduh, demek-demek. Wah, ampun ngeten niku lho kaget kok bales lho. Waduh. Kene Mbak gentian kene. Tenan Mbak Tati. Tin. Iki mbokku iki. Wani po piye? Oh, biar. Lah ora aku arep wani kowe iki kepiye wong lengenmu wis sak pupuku lho. Ndi sih? Wah. Kowe iki sidan gaene fitness yo ngene iki. Iki kudu sinden. Sapa? Kentro. Lho. Gento. Medeni Kentro nek nang nyojani ku apik lho. Apa gento kok nyuyuk? Gento ya gento. Nek mriki napa kentro? Gento kuwi preman. Oh, lah iki. Sing membawai wilayah kuwi gento. Nek ning Yogya apa ya? Genthuk ki ning wadah banyu kae genthuk. Gentong. Ayo arep muni apa meneh? Gentrong kae sik nis kompring kae gentrong. Kae sentong. Kentong. Oh, kae kagungan. Kentong kuwi nganu wong kae barang ya kentongan kok kentong. Oh, iya. Jenengmu sapa? Kenalan. Tatin. Tatin. Kupinge budek apa piye? Biar. Yo anggere wong wedok galak-galak tak nikah maut kowe. Kula nek dinenge jenengan anak-anak apa? Kowe nek Kalabiro Gareng anak-anake ciduk. Tak baleni yo piye? Kowe tak baleni oleh kok piye? Ora. Dadi metu ki mak klothok ngono ki. Wujute ciduk kae. Monggo ngene lho, Dok, wong aku iki rasa sayangku nyang kowe. Pengakraban. Nggih. Tatin, Kula omahmu ngendi, Dok? omahe kula weten tak gawe. Kowe bekecot to. Lah pripun panjenengan nek tekan mbok sing bener. Omahmu ngendi ya? Omah kula ten mriko. Hah? Kono. Bisa jae sinden rada sentret iki, Mas. Lah apa sih? Takoni kok ngulek kowe. Lah jenengan lek takon pripun omahmu nang endi ya to? Alamate ngendi? Nah, nek alamat Ngomong, ya monggo. alamat kula ten Gimbongan, Sukorno, Sentolo, Kulon Progo, Yogyakarta. Oh Yogya tak kira Semarang kene ya ana lho. Napa? Semarang kulon ana. Ana apa? Oh kae gembol ning ora gembongan. Kowe saka gembongan. Mas Gareng. Nggih. Nun. Karo tatine bunek kowe nakoni sing iki cilik dhewe kae bunek. Kae bapakne saka Amerika, mbokne saka Nusa Tenggara. Takonono. Dia nggak bisa bahasa Jawa. Iya, maaf ya. Sini Mbak Lisa silakan. Je Takonono jenenge sapa? m'appelle Elisa Orcharis Alasso. Modar.
Etoa? ora rek. Hah? Etoa? Enggak, aku kopi ora aqua. Kopi. Wah, biar kowe. Kuyer. Ora iso tenan to iki. Ora iso tak kuwi bapakne takono bapakne ngendi. Oh, bapakne nang ngendi kuwi? Ayahnya dari mana? Ayahnya dari mana? Papa saya itu keturunan Amerika sama France. Prancis. Oh, Yes, Prancis. exactly. Bapaknya Amerika kuwi wis oplos kuwi. Oplos. Lah, mbokmu? Itu keturunan Tionghoa sama Turki. Wah, lha iki anak-anak internasional iki. Iya, terima kasih. Wah, jan empat bangsa. Ning ya ora percaya wong tak takoni mbokmu ngerti kok. Ora ono. Ora ono basa Prancis kok mbok. Mbok ya apa? Saya sudah lama belajar di sini. Oh, Dek Zak. sekolah nang Iya. isi suwe kok ya. Saya belajar di sini udah. I'm sorry not speak English, ya. Yes, bisa bahasa Indonesia dikit-dikit. Ya, aku bahasa Inggrisnya isone mung yes. Yes and no, No. yes and no. Oh, like that. yes as no. Oh my god. What your Kayak name? gini kok laku sih? Hah? Kayak gini kok laku sih? Ya, memang yang dicari yang begini. Oh. Jangan lihat casingnya. Kalau casingnya harusnya murah aja ya. Murah tapi sinyalnya, Dek. Oh. Sini ae delap-delum nek ngono ya wong tuwa. Ora atine iki ora ndelap-delum, iki ndelap tok terus wis. Soale wis tuwa. Lah kowe lek gunake kleru wong baterainya wis low mbok gunake. Jenengmu siapa? Elisa Orcarus Alaso. Ah, Elisa Orcarus Alaso. oh saos. Elisa Orcarus Alaso. Yo wis sakarmu Iya. Aku wegah di bojo iki, Mas. Kenapa? Nang apa? Sepasar iso stroke lho aku. Bosone angel ditampa. Ya Oh. kayak gitu. Oh. Ya wis. Gimana? Kamu tinggal di mana? Saya dulu lama di daerah Nusa Tenggara. Oh, Iya. Nusa Tenggara itu ada barat Di sana ada timur. saya suka- Tenggara barat atau timur tak Tenggara takon, Jak. Timur, Tenggara Timur ki Timur. kutone apa? Ada Kupang di sana. Kupang ki sing panganan kuwi. Apa itu panganan? Nah, ra tau dolan kowe berarti. Nggak tahu saya. Nusa Tenggara timur, di Kupang. Kupang ya. Di sana saya suka ngelangi. Tahu ngelangi? Bahasa Inggris ora ono nglangi. Jerum. Jerum. Oh, jerum ya. Nglangi. Iya, itu saya di sana ngelangi. Wah, Cari you ikan. ngomongnya desit. Desa banget nih. Basic. Tapi di sana kalau lumpuk-lumpuk ikan itu cuma dapat sedikit. Cuma dapat mungkin 500 aja, 1000 satu hari. Tapi kalau jadi sinden bisa punya duit banyak. Gitu. Oh, duit murah rupiah toh, banyak toh. Banyak. Bukan banyak bebek ya. Bebek. Kowe iki Prancis ngendi kok ngerti bebek, ngerti banyak. Sesek konangan sesek iki. Wah, kowe iki tak kayak gelar ya. Gimana? Tak kayak gelar Ya, ya. boleh. Apa? Apa gelarnya? Putri Gedebus. Nggak apa-apa sih. Tenan no, di Jogja kuliah. Kuliah. Di mana? Di ISI Yogyakarta. Sudah berapa bulan? 9 bulan, bentar lagi udah mau keluar. Ya aja iki nglumpuk ke sinden sentret kowe. Ya ngono iki katen. Wis uga sos. Apa? Terima kasih keterangannya ya. Wis kuwi Mas sos. nembang apa ya, Mas? Ya, kowe arep nembang apa, Nak? Kok sik. Apa? Bocah kurung tak takon sini. Pripun, Mbah? Dar. Si Mbah, pripun, Mbah? Mbah, Pi budek sa. jenengan pun budek napa, Mbah? Ki ora kene iki Indonesia ra ana hukum no tak bacok kowe. Wong diundang wis disayang-sayang kok Mbah. Lah niki lho kulite pun ngelintek ngeten kok mboten kurang di celuk si Mbah. Kuwi kok delongkas sing linteng kudu kulite. Lan napa nek, Pak? Cangkeme. Aku ki ngerti, iki kecemburuan kowe, sidanmu jejer aku kowe ra lilo. Wong kowe senengane kene ya wis arep mbok undang Mbah kek apa kek ra masalah, sing penting tetep ngajeni. Sip. Jenengmu sapa? Nami kula Oriza. Urin. Oriza. Oh, kuping dosa. Oriza. Iya, wong tuwek kleru mangan nganggo kecer kok. Sinten? Oh. Coba.
Uriza. Nggih, laras. Kowe sedulure Zainal. Uriza. Omahmu ndi, Dok? Lah Bantul. Bantul ngayuk Yogyakarta. Bantul. Nggih. Ya kuliah ya. Sampun lulus. Oh, wis di bojo. Dereng. Ora eman-eman. Lah, rek eman-eman. Lho kok wis gedhe wis lulus kok ora di bojo ki ora eman-eman. Kula ampet riyen. Kula iki napa nggih? Wanita karir. Pripun? Wanita karir. Nggih, wanita karir. Ten omah kula nggih nyambi. Apa, Dok? Nyambi napa nggih? Ngomber sapi. Kula gadah sapi kathah. Omah. Oh, ngono. Nggih. Sapimu sing jenenge Seno kae sih. Mun ngeten niku to? Lho lah kae kan ning omahke ngelus-ngelus. Seno. Ora mengelus-elus. Apa? Sapine sing jenenge Seno iki lak lanang. Heeh. Ha iki lak senengane merah sapi to. Ngantuk merah sapi kleru lanang. Ngono ana kok ya ora metu. Sapine sing jenenge Seno ki ya ming Terus muni ngeten eneh. Wes apa ana slami sapi kok klumat kelamet ki. Wah senengan Mama Seno. Sapi sikile piro? piye? Sapi sikile piro? Gah, aku bedhekan elek kuwi. Ya, anu Nduk, iki mau saka Rembang wis saiki geti ngayuk Jakarta. Nembang apa? Iki mau Mas Sigit karo Cakraningrat lak nembang kuwi apa kuwi karyane Eyang Cokrowarsita. Nggih. Iya kayane Eyang Cokrowarsita. Tak kira karyane Kriyang Cokrojiya. Ayo, modernisasi desa no. Oh, Iya, Wah, Kiai telu ya. Iki rada ngah. Nggih. Gen center. Ini Mbak. Nembange aja suwe-suwe ya wis metu bakmi aku urung entuk Nggih, menika kunjuk Pak Bambang Sadono, Prabowo, Pak Sudarko Prawirayuda. Leres. Nggih, Mas Gidung Sugiyanto sak kanca, Pak D Bambang Joladara. Nggih. Sembah nuwun Pak D, matur nuwun. Nggih, Pak D Sumo. Nggih, Prof Untung oleh-oleh Prof. Ugi menika wah saking Ponorogo kathah sanget saking Jatirogo Busulis kepon sak rombongan mantau live streaming. Leres. Sembah nuwun Mas Agus Bekti Kuncoro saking Pati pemantau. Sembah nuwun. Anu uga lagu iki tak kirimke bojoku sing ning omah. Aja turu sik, Nduk. Kok papah dahar. Waduh. Oh, kon aku ya akeh kok luar biasa ki piye. Ugi kunjuk Pak Purwadi. Nggih. Sing Jakarta ngelengke rawuh wonten Semarang mriki. Nggih, modernisasi. Iki eneng sing takon ki lho. Apa? Lho. Pak Seno. Ngendikane Mas Gareng sedo. Kiradong. Gareng Rakasiwi Jogja. Lah ya jawaban, Iya. Gareng Rakasiwi sing mati, yen Gareng Semarang sing urip wong jadwale sing budal Seno sik. Ku jadwale sapa kuwi, Pak? Lah padha-padha wong sing urip kok dikabarke mati iki. Iki wong takon ki lho kok muring-muring. Iki ki mung wong takon. Ora usah disebutke ngono ditulis ora iso to. Sik. Wis Langsung. Tak telpone kowe muring-muringa ya. wong HP wis sentet kacane wis digawa. Dhewe kuwi dalan kondang kok HP-ne sentet. Sentret ki apa? Pecah. Lah iki bentet. Bentet yen Yogya yen Semarangan sentet. Sentret iki manuk sing nyengkuwek tusuke kae sentret. Kae betet. Ayo terus. Ya. Modernisasi desa yo dados. Modernisasi
Modernisasi desa, modernisasi desa, modernisasi desa, se-Indonesia. Nun sewu nyelo ya timbangane kok disarup modernisasine sing kedua mental. Modernisasi desa, modernisasi mental, modernisasi desa sak Indonesia. Sing dimodernisasi ki ora desane tok, mentale ya dimodernisasi. Siap. Sing kuwi nggo catatan bersama. sampe kuwi benerke ngono kuwi seneng aku Mas Gareng ngono. Ayo kowe arep apa? Arep mateni aku meneh. Ora. Sampeyan ki lho ana cakepan salah kowe gelem benerke. Lho aku ki seneng. Wis gek do minggir kono. Sampun. Agar kancane entuk rezeki ora trimo kowe. Oh, Mbok kaya Sigit ki lho. Piye? Aku jejer sindene ora tau disaruwe. Wah, Ya wis gek saiki nggonamu pisan kas nembang. Oh. Iki nggih sembah nuwun kanca-kanca jamaah makyah padha nglumpuk menika Mas Eno. Wah, Menika nggih. Gambang Syafaat Oh, nggih. tanggal selawe wonten Masjid Baitur Rahman. Oh, Nggonamu apa nggonamu nggih? Nggih kula jamaah makyah Sendon Waton Wah. pendak malam Senin Legi. Wah. Nggih Pak Ilya sembah nuwun. Nggih genti slinder songo. iki ya tak kirimke jamaah nggon aku jamaah Atobat. Oh iya. Lho asli Atobat kok. Apa kuwi artine? Biyen kuwi jamaah iki pemain wayang wong. Do tobat mula adep masjid dijenengke Atobat. Merko tempat tobate wayang wong Ngesti Pendowo kuwi niku. Ya apik. Oh. Coba genti sing terakhir sindenku ya Sing Mas. iki. Sing Mbak Yosi ngaten ya. Tak dangdut kenjangan Loro. Atalu. 4 5 6 7. Wis ora nganti dengan 6 pitu. Coba ya sing bener ya. Oh, pas sikil gedruk gareng mumbul gua terbalungan jrengket mau urung olahraga mumbul-mumbul ya bayarane akeh guru. Ngutak ngadeg senden kotak apa. Lah panitiane we ra geger kowe kok do protes. Dalam pertunjukan malam hari ini gareng ana tangane Yogya karo Rembang. Ya kudu manut perintah Yogya karo Rembang. Oh nggih. Iya. Aku wedi ra dijak neh. Siji loro telu papat sikil truk asik. Orang go asik. Oh mboten to. Aja nyaruk bareng lan wiramane rada begadang semua aja pelune ketok gegere kalbeko tanpa Dalu Mbak Yosi. dalu bali mbok sugeng dalu Gareng. Iki jane sinden apa ambulan lho. Lah upama bojomu Yosi piye? Apa? Upama bojomu Yosi piye? Mah. Upama Please, gue ini energik ya, semangat gitu loh. Iya, ngerti energik semangat justru kuwi sing tak tolak. Loh kok ditolak lho? Wah, Oleh itu- bojo sing energik, sehat walafiat jiwa dan raga kok iso ditolak? Ma- Rumangsamu, apakah bagesen repamu? Oh. Please. Tulung ya. Justru aku ki wis kebak apa ala ngene iki ora golek isin. Duh bojo kowe iki mesti bakal kisinan. Loh kok iso kisinan ki lho? Lah bojo kok ngene beker, olahe kok ngene, engko malam pertama metu kok kamar enak tenan. Ngopo to Yosi bengok-bengok enak tenan bareng. Lah ya ora kaya ngono kuwi lah wong sampean ki laden-ladene ya angel lho he. Aku meneng ae ndarani ngece. Engko bengok-bengok enak tenan ya ampun Mas. Ngono kleru meneh. Jane ladenane njaluk sing kepiye?
He, please. Lah kowe Ngomong dong. Bojo aku wis nrimo ing Pandung wis apik. Kok tak entuke dokter gigi rekoso kowe. Kok rekoso? Oh, bojomu dokter gigi goyang sithik dijabut kowe malah. Wah. Apa ora gelo kowe? Mbak Yosi. Permintaan terbanyak saking kanca-kanca Sigit Arianto Fans Club so kadang-kadang BWKS menawi wonten Mas Supriyanto Lintang, Pak Purwadi. Menika sembah nuwun padha nglurup menika nyuwun nganu Gerajakan Banyuwangi menika. Ugi Mas Yon Gambang Safaat, kanca-kanca Maiyah suara terbanyak Gerajakan Banyuwangi. Jos cocok kuwi. Cocok kuwi sepasang. Pak Marsono Semarang. Lo kok cocok sepasang? Ayo kuwi sepasang. Garangan Banyuwangi. Gerajakan iki garangane wis sing nyanyi Banyuwangi. Sesuk ora kesusu mulih ya. Apa? Kene cedak dokter THT kupinge bosok. Pripun? Apa to, Git? Gerajakan. Gerajakan kok Iso ngawur ngarani kula garangan lho. Ya ampun ini cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara lho. Iki lho. Eksotisnya Nusantara lho. Seksinya benua Asia lho. Jangan ece gue lho. Tenang, tenang. Ngawur aja. Aku iso ngladeni wong cerewet ngene iki iso. Carane? Gimana? Carane iki engko nek ora Aku meneng. kok menek kene lho. Engko nek ora meneng tak cedhaki. Terus? Tak rangkul. Terus tak unekke menengo mbane tak tapuk cangkem. Kudu dipraktekke kae. Ketoke halus ning atem buri kowe. Ayo, lorwan kedol. Bawa to. Oh iya, sing gendang ben nyepake gendang. Larlan kedol alas biasa wae. Wong wedok kok wetenge nggawa son dhewe. Aku rumangsaku mau sinden liya nyuwara ki ana base lho bareng kowe kok tribel tok. Lho pancen suara Banyuwangi Ini cempreng. suara khas Banyuwangi seperti ini. Mengapa kok lagu dari Banyuwangi? Banyuwangi dikeluarkan? Karena pergerakan Nusantara dimulai saka wetan, wetan saka tembung wiwitan. Oh, wetan ki witan. Nggih, leres. Para luhur-luhur biyen bergerak saka wetan iki tekan Jawa Tengah. Ayo. Kowe kok ganti mic iki gen apik. Sing elek ki ora mike. Apa? Pripun? Bukan begitu, itu mic-nya kabelnya cendek. Saya tidak bisa kesana tidak bisa kesana. Ora ana Oke? bahasa Indonesia itu mic-nya kabelnya cendek ki apa? Ya kowe yo keturunan Londo lho, Rek. Londo apa? Oh yes. Londo godhong. Salah untuk godong loh. Saya biasa dikeplekkan teman-teman dong. Kang Liwyan diingeti ngendang. Angger kendange muni kowe lagi joget. Lagi joget. Wah, dagelan larang kok goblok. Ora goblok piye wong aku wis kadung gerak kono datudut wae iki. Nganggo irama. Deni ya angger sindene ayu-ayu akan poleh. Terus ya. Besok kapan-kapan diduetke, Git. Eh, Yosi iki suarane sing iso nandingi ming sindenku sing pojok kae. Yupras iki. Ya kae mantan bakul obat e kae. Lho kok bakal obat iki piye lho? Siramu mat Surabaya lumrah kok kae sikil wis ditekuk dileleti obat iki 3 dina 4 dina ora mari bali barang bali duit. Anggere ana tontonan kae wis ngeri pokoke. ora ngono sing arep tak rembug ki pengendange sikit ki kurang ajar. Lah kenapa? Ben kok ngomong. Taktuk-taktuk ki rumangsaku ki ngendangi aku. Kendang.
Tak kira ngendangi aku jebul nyetel kendang to. Ayo, lah kok bola-bali kandhane dagelan goblok iki ngono. Ora iso bedake kendang muni karo Aku ngerti ngene aku mbok pengendang dhewe kok. Gowo. Lah piye? Payu kabeh. Terus ya. Aja takkan Gerajakan Banyuwangi dados Kerajaan Banyuwangi
Matur nuwun. Makasih. Aku seneng nek rampunge ora krasa ngene iki lho. Wah iya. Kok tinggal udut rampung dhewe. Kok sik kok lha kowe jaluk sing rampunge krasa. Kok tembung kok rampunge ora krasa. Ora krasa wong kok lungguh tok sing pecicilan iki lho. Kok sik to, Mas. Iki lho, jeng ngono wis rampung ki rasane isih kaya kurang ngono lho. Nah, itulah justru pertunjukan yang baik begitu. Bukan itulah. Inilah wong le pentas nang kene kok. Yo ya inulah. Kok inulah. Yo wis bakune kuwi, Mas. Iya. Nggih, matur nuwun nggih Mas Gareng. Nggih, Mas. Nggih, Kula ngatur yen nggih. Oh iya. Oh, Mas Eno. Pripun? Sak mamune awake dhewe berdua gitu garap ngayojo karo Surakarta. Iya. Manut. Mesti kudu eling Sajroning urip tansah kudu eling aja cimongko eling tembe urine nadyan isih mesti bakal tuwa tingkalaku sing sarwa prasaja Kandhane kang sekar agung. Oh